Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lagi mantau perkutut cemani kayak muni terus ya. Karo Mas Yono, Pak Das, Mas Yono. Kayak muni ya. Oh HP. Tak kira muni sebeli HP. Mungkin ini saya ngumpet tapi ya. Ya lagi karo Bagas. Terus tekan ngendi wae Pak? Sudah iki tekan ngendi wae wis. Aku. Heeh. Ya mirene iki kok. Iki entus tak cas. Heeh. 100% terus aku gendreng kok. Tak goleki kok ket mau tak bel ora dia. Ha iki ana ya ana loro, kowe loro. Aku loro. Saya ku tak sak gunung mau. Koreke Pak, ya koreke Pak. Iya, Gas. Goleki rondine iki sebule nang racek. Ayo, iya muka to iki tak terjawab to. Ya mah ya arep tak jak rene tuku lele di aku ngonten lele apa jenenge? Ha iya. Lele apa Pak sing? Aku tak canggih iki kabeh loro iki. Oh di lokal. Aduh, luweh. Konsumsi ning sing cilik-cilik. Oh iya. Ayo aku tuh arep nyangking iki, temani tok ora apa-apa karo buntut kuwi. Lha iki ana swara manuk. Ana alasan. Wih. Oh HP-mu. Apa iku? Ini kan ana alasan. HP-mu ku lho semono. HP sing muni lur. Ah ngono. Baradal 13, bathine pira Pak? Ora bathi lho muni Pak kasih lho. Aku wingi tak tubruk kecekel Pak. Mak plong legone ra umum. Ning manuk urung muni kek nduduk-nduduk. Ya wis muni. Wong kene kepulut iki kagete wis. 3 dina lagi kecekel. Oh sih, aku gak metu karo kakangmu jadi udah tak telepon dong, diangkat sih. Wah, ya kirimi, ya. Oh, Prabu. Itu butuh uang pira ta kuwi, Yan? Hah? 10 wae ya. Oh, 10. Lar ketekuk. Ora ana kandang kutut sing anu to, Bagas kuwi. Jadi kita kok kandangnya. Luare nemu payu ngono ya, Pak. Iya. Nah, kene kutut entek nek. Berarti tekan blabak iki, Pak. Urung. Kok omah langsung ke. Orang mampir nang agen sih kok. Oh, ora. Lah mampir engko bali ini. Sore biasanya Pak. Rene yang golek dagangan iki. Dagangan Pinter saiki. Pinter saiki. Enggak. Geliak-geliake pinter ya saiki. Dibarengi ngono to. Barengi tak kejupuk. Pinter ya saiki bisi-bisi. Lulut tok ora muni kae. Nggih. Yo. Sing biyen ta, Pak? Hmm. Lulut tok. Lah kan menang lulut. Ha iya. Nek muni tetep muni, Mbah. Muni tetep muni ya. Muni wis, pan tetep muni wis. Sampe. Ini manuke ati. Kudune suarane iki. Ulese kan sing wingi kan semu kuning ya, Pak ya. Heeh. Semu kuning ki sok bodho kalane meneng bocah cilik. Napa? Mare panas. Jangan Apa nih? sapa malah HP kok ya. Ayo apik. Sing kelat kuning, ngempripat kuning. Ora. Wulune ki rada semu kuning. Oh, malah Larasati ora apik. Awake. Nek nganu, Pak. Apa?
apa udan mas lokal alam ayo. Yo. Kasing kandang kan jedudut kita gak sing dhuwur. Ini ora ngene ya. Heeh, padahal wulune sing Kae iki manuk lanang ning gelem lolo. Endi? Kae sing Oh sing kae siji kae. Kesok lolo. ngelola sing piye-piye kabeh kae. Heeh. Ngati lho iki ya. Wedok berarti Pak, gelem ngelola. Ora lanang. Kok nggawa mobil di bagas motoran, VW-ne ditinggal. Pak. Iki mobil VW-ne bagas nek ngetripan kok iki ta. Ora. Kalau sing omah diukeh kok tetep pengen piye. Kecuali ana sing ngantong semar, ora muni ora apa-apa, ngono lho, Pak. Syukur muni ayon. Ah. Angel nganteng semari. Heh? Yo angel. Tekan Ramayar. nom tekan sepuh saiki wis nemoni urung, Pak? Urung. Wes. Nganteng semari. Nek aku duwe wis tau. Ini wong Sawangan yo ngantong semarat. Heeh. Ayo tepat didol ya. Ora. Golek yo angel kok ngeling-eling golek angel. Kena idul. Ngono yo wis suwe. Idul lak tekan ngono kae to. Arung jeram kan iki. Elo kae to. Heh? Heeh to. Arep jeron yo Kalau iki ora lewat kene. Tekan mendut kae to lah. Wetan mendut to. Aku mbiyen wis tau liwat kono. Bisa kok marah tuane bagas. Wudu. Mertuane saka Demam. Oh. Angin bagasi kene apa sing kono? Iki Sing iki sing kono. Dadi siji. mertua. Oh. Nak feeling ya kaya nak feeling ya lho seneng sak kandang. Saya arep kene kok entuk wedi karepanku. Hmm. Apa semane ini kita kan jodohne ya kan. Ya cepet dadi duit ya sing cemani. Majapahit to itu. Ndi? Kol buntut. Cemani ini ta. Kol buntut biasa. Ya remaja. Cemani ini cepet paling cepet muninya cemani. Kres karo cemani. Yang kita arep Iki nganu ning ketukane lokal. Ada ketukane lokal nih suarane keras. Setel ke suara wedok ya, Pak. Butuh kok ya ketik perkutut betina. Ya muni kan. Ini mundilan kan di bagas. Gideon pensiun padahal dia masih tampil gila-gilaan musim ini. Bahkan Megawati polisi ya. Sampeyan ana polisi ra? Junalan. akan main Aku jangan kok nyileh helm kok. Sap. bangkit lagi dengan 11 kemenangan. Tapi siapa yang akan Benakoni wong loro arep bawetan. Ana truk barang itu, Pak. Ana truk barang. Ono. Ngono. setelah pertandingan Megawati kasih hadiah ke Kim dan langsung tanya,
kenapa Anda pensiun padahal masih jago banget? Kim cuma senyum dan jawab, saya masih tua dan tubuh saya akan cedera. Wah, bakal sepi banget. Muni piye? Suwi jasuwi ora. Di saat semua terasa sulit, Megawati hadir menjadi pemecah kebuntuan. Bahkan aksinya berikut. Alasan pentingnya waspada. Tanpa disadari sejak Wis tontonan politik ngono. Politik terus ini. Oke lur, cukup sekian ya lur ya, karena sudah beberapa vlog. Terima kasih untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.